Durunge sinau bab agama, sinau bab manungsa. Ben kowe ora mung pinter ngibadah, nanging iya pinter ngajeni wong liya. Inggih, Mbah. Adab iku wujud katresnan marang Gusti, ora saka sembahe nanging saka laku saben dina sing jaga rasa lan tindak. Nggih, Mbah. Asyhadu la ilaha illallah wa la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Asyhadu la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar rasulullah. Ora kang wajib kasembah kejaba Gusti Allah kang disembah lan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yo kusan saka putrane. Oh kula ing sekare bono lageng swastiatu bergatu amas ratu nabra sidem rayu sagok mati. Assalamualaikum waalaikumsalam kaki dayang lili dayang sana dayang kaki among sebelum papat lima pancen kang wadane tumrap tumakane pati saka gedang kanglan gede putih saka bawah biung saka dulur. Kuwi tau si sugatan sekolah arep bondo arep tetep putare malah sekata putare malah kang jebol kawit menika kang tak putih padha jumpai lan ngambilan arep bondo lihat esuk niat dinten iki pabuka panutup labuhan dinten Sabtu Wage minggu kliwat mugi-mugi sedanipun keluarga Desa Kedung Salam Kecamatan Donomulyo Kabupaten Malang saged angsal pinayungan kanthi Tembo Timur Rayu wilujeng tinebeke saking lir ing samikala tinebe saking pagebluk lan pacekle. Assalamualaikum waalaikumsalam. Mugi-mugi mawon kula aturaken dhumateng Mbah Atun Mbah Supriyadi Mampalat lan sedanipun para ning leluhur kang cikal bakal kaki dayang nini dayang kaki among nini among kang ngomong Desa Kedung Salam Kedung menika muga-muga saged nyekseni anak putu putra wahipun anggenipun larung sesaji. Muga-muga sedekah alam sedekah bumi pertiwi saged angsal pinayungan adem ayem tentrem guyub rukun berkah suara sugih slamet toto tetep rahaja cedak sadang murah pangan kemari paho jinawi babar kemekar anggenipun kabul kajate kabul niate kabul panuwune. Sepatola maripatola wujud jati wala jati sampurna dina pitu pekenan gaksal sasira 8 tahun rukunan sringkel jago luku sekawan dosa mobile dalem kota lepat nyuwun pangapura jeung Nabi Adam jeung Nabi Khidir kang rumeksa darat kang rumeksa toya mobile dalem kawula wonten lepat nyuwun bekti gong samudra pameksama wong ulun basuki langgeng.